5 meter ae. Eh, 6. Ono, tak ge 6. Kuwi tukune kelipat kelipatan loro. Kelipatan 6 meter. Heeh. Jeblasan lur. Itu amro. Tapi genep-genep ora. Tapi slur. Lebu. Tapi slur. Warna kena salah. Tapi pisan remi ning ngene iki. Mau dadi cendek iki ya. Kok ketok kandel wis garing ya. Nanti kok. Ah, kok dadi cendek tekan. Mau dadi teman. Lah kok ya rutine sak siwur tekan ngono kok. Mau ora ana. Dhek kan di depi mandor, berarti kan cocok banget. Ya ora. Dhewe kan ana